Anjir. Cak Marno monggo Cak Marno. Bapak Sumarno Bekasi, katuran tidak bagelaran. Niki kasur makili samburipun Bapak Win Soeharto. Tenang mawon. Niki panjenengan makili ora kelong sawer, sing nyawer bose. Monggo nyawer dhewe tapi. Pasukan jogete Mas Antoko, monggo panjenengan nang diandi lumute Kang Mas. Rene kletinge. Kleting-kletinge gedhi. Kletinge nang 8. Ayo. Kletinge ora mlompok darawani, mari kreketi yuyu kangkang kabeh. Jan ayu sisane si yuyu kangkang kang.
putri kang unggah-unggahi, putrine kang ayu rupane, kleteng abeng iku kang dadi asmane. Ibu sibu kula dereng purun. Ya kene kok ya gak gelem lho, Ngger. Ibu sibu. Kok arek wedok ayune kaya ngono kok ya gak gelem lho. Najan ayu sisane si yuyu kangga. Yo ngalah. Sampeyan iki wis mau balik kono lho, tak sangoni. Iki siji ra gelem medun kabeh. Ayo sing garek penting kene sing elek dhewe sapa lak ditrimo nggo. Eh, kudu dilonteng-lonteng dhisik ya kleting kuninge ku. Sibu kula badhe mudhun. Ibu sibu. Plething kuninge lak kuwi to. Rondone sapa? Purun. Najan ala menika kang putra suwun. Iyalah ya wis menika kang kula suwun. Menikokan putra suwun. Delon sing elek malah ditrimo. Nah iya. Oh, Cak. Kula masih ayu-ayu nek sisane yuyu kangkang kula nggih mo. Iki sing dadi ande-ande lumute. Malah uwireng sing kaya ngono ora ditrimo berarti elek kabeh yo. Ati balik nanti jajal. Tak dolen ande-ande lumut sajane iki lho ande-ande lumut iki. Mas, ande-ande lumut. Kasangoni wis nek balik-balik yo wis aja ditrimo. Lah iya. Iku mbok rondone tambah nyelot nemen le. Cak. Jogete kapan? Aja mule Terima kasih.
Cak Parti, Cak Marno, terima kasih. Nggih. Wong ra duwe mung sarwa susah
ing saben dinane. Aku mung bisa tresnani nanging aku ora bisa duweni.